Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqas samawati wal ardha wa ja'ala adh-dhulumati wan nur. Summal ladzina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana wa habibina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi ajma'in. Amma ba'd, faqad qala Allah ta'ala min azami qa'il a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Alhamdulillah, muka barokah ya Rasul.
tangkir. Terus sudah lupa. Terkena biar ini. Alhamdulillah. Kula bungake sing ngaos wonten siang menika Allah paring rahmat rezeki kan dadi mili. Amin. Kula dodol dadi rezeki. Amin. Sesuke murah kula butuh sapi. Amin. Kula menawi kula dhumuk datarke aji. Amin. Kula menawi kula dienggo tuku mobil. Amin. Mati mersi yo. Amun mulai celi. Turah meneh sing kula dodol kula dienggo. Tidak mikir-mikir lagi kalau Pak Mariono Alhamdulillah itu kan oleh Pak Mata Pak Mata, Pak Rubah oleh Teluru, Sisi Rulu, Pak oleh Pak lo Sisi Rantai Entai Ibu Bapak dan Minur Mantan. Insyaallah alhamdulillah menika kula panjenengan mangdi wulan barokah. Hitungan iki Allahumma barik lana fi rajaba wa sabana wa balighna ramadana wa fir lana Allah fi'lan
wa qawlan wa sam'an falam atum minhu wa atubu ilaih astaghfirullahaladzim innallaha ghafurur rahim. Oke, istighfar yuk ngapura nek Allah dodol tungkap songko celatu gunem tetembungan utawa lesan utawa pengurungo ake dulu maring sing ora cocok ning tuntunan agama muga Allah paring pangasoma paring pangapura. Amin Allahumma amin Allahumma amin. Nah mulane krono dinilih ring Gusti Allah Ta'ala wonten tanggal 27 Jep Allah ngersakan mimbani dateng umatipun dengan Krishna kantes nami hati ke Rasulullah Muhammad. Rasulullah Muhammad iku kan saya tinggi ke Nabi aswakan timbalan bulan rojab inglah ini sekalian menunjuk manlang insya
dengan manusia. Ini santok tur antar kutumin atetori sama wanti wakar. Lamun silo iso ngambangin kanantar iso belah kelawan bumi munggah ngantar iso munggah tempane sane sipun wal ardi langsung ing bumi bantolo lantan kuduk silo bakal iso ngelakoni ilah bisultan angin bisultan bisultan niko kekuatanipun Gusti Allah. Ilmuni Gusti Allah, peparingi Gusti Allah, kan dipanjengke maring menungso duwe nalar, duwe pikir, sing iso mikir menggalih nemokke kendaraan sing buantere kajir sing dikenke Pak Mariono wae critane boten lah niku jenenge pesawat pengintai. Halo. Niku pesawat pengintai dek Amerika ngono. Wis Amerika boten lho. Kono Amerika iki Amerika iki. Duwe pesawat namanya pun F-16 suaranya melebihi daripada kecepatan, kecepatan lebih dari suara, tapi suaranya nongkeli motor pabrik ke kanan suara itu motor ke kanan. Jadi subhanallah, itulah kendaraan manusia yang Allah ciptakan. Otak pun manusia cerdas, lebih cerdas lah siapa? Allah subhanahu, Allah subhanahu. Ini jodakon dusun lamun menungso pilih ngulangin ngopong ngandaraki utawa nganggep teknologi atau pinteran yang iso ngumbuli jagat iso to ngemperi jagat iso nguasani terus ngaku kekuasaan yang kaya Gusti Allah dikutlon jongi luput dan menungso gengawa apes nyatane jing-jing negara Turki kenapa negara kekuasaan yang membuat teknologi cuman kekuatan ngambil pinter-pinter wong ahli bangunan itu satu bangun yang sinur dan seperti apa bangunan nanti di Allah bersaksi ini bujus wong itu hancur bangunan sampai hotel-hotel kabrut terus saat ini korban yang lebih dari 21.000 na'udzubillah ini inna lillah wa inna ilaihi raji'un inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Mula menungso kudu eling ciptane aja ngantek kelalaiake menungso tansah dipresani menungso tansah dipun awasi aja sira pengen bakal aku duduk kersani Gusti Allah.
Allah Bapak Ibu monggo to elingo joko uripe ndak sia nganyoyo nglali kelawan ciptane. Ayo do eling iki masjid nikalipun Pak DPR Palu kalau ukur keberhasilan Isra Mikraj niku ra kok sing kamu niku kaya penting. Tidak masjid, halo, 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 soto tau dawa dolo kang
timbul ing narcopondo atau sinangling iku yektine akmat janipun kaki Semar Bodhonuna klo pinuko diwa lenggah pinuko betoro ismoyo perwangun asmo diayin asmo nisongko sanggian iyomo dinolo iyomo dibanti marani yujik diwa kang anggun polan jadut marin titah pitango Bodhoro tolong mungkin pati takkan mustekanti diwancine kudu bandur sile sedio sumadio rangkelo bandur kumbi nyuwun inah binaringan grubo kumpure jerging jeneng nyowo ngulwis pepintani Gusti Kang Kawoso malaikat among aninda aki jarwo kang bestilut maring Gusti Kang Kawoso wa ajalun musamang faktuhu urano wong kleru jabut nyowo na janto tanggane lorok tempat kemenesik dijubo kok kulone seng sehat ikura kok malaikat kleru di pancen canetane. Halo nek mati kok urut abjad urut rodo suwe Pak Mariono suwe menek dhisik dhewe iki A Atmo Adi Agus mati dhisik ku mati dhisik usia rampung abe Pak Basuki Bambang Budi Baria Wonten Rampung BC Citra Cipto Cokro do mati Ramping C terus D Wokweh Diki Darokim Daroni Dirjo Daruri Dadang Dwi do mati sing rupa sapi set mati iki nun sewu mlirik ana sing mendem liyane do mati kok set kok mula mati iki ora urut abjad ning urut sapa sing wis tekan titi wancine mula awake dhewe aja sirul banget-banget gelmu bungah ngalam donya malaikat juru pati bakal lirah-lirih anjabut nyawanira mula to ayo do cecawis siapa ora kok nyiapke mati ning nyiapke ninggalke donya aja niat niat latihan meninggal dunia mboten ning niato ninggalke donya latihan nyingkur donya nek wis latihan nyingkur donya tekan titi wancine wis ora kaget yo. Halo wis ora kaget mati niku ora kaget ning nek wong kok ora biasa ninggalke donya sing dibangsa seneng-seneng wongso wampung nggih bangsa kanikmatane donya ketinggal mati kaya-kaya getuni mulono mati kok mlorok kae kaget kadurung kowe ngoten iki niku mergo kaget ya mati. Halo mangap ning nek wong mati kok ampek mesem praupane kita subhanallah. Wah kaya ikhlas nanan lha iki wong sing kapundhut. Dadi kan milih sing lirik napa sing lara apa sing mesem? Lagi ana mosa mesem mulane. Sapa sing gelem mesem ing tekan titi wancine ya Allah ngersake isih sune kapundhut kanthi tambah sumuka kanthi mesem semingkang nggambarake wong kuwi ikhlas dunya akhirat. Ya Allah doa. Allahumma kongsi dadi wong sing getun-getun pengin urip neh nang alam donya rabbi laula al-qantani ila jalin qarib fa sandaqa wa akum min as-sabihin wa la yu'akhirullahu nafsan ila jaa ajalha wallahu khabirun bima ta'malun. Wis mati iku kondo rabbi laula akhartani gusti kula pun nyuwuni pun paringi kula nyuwun gusti dhateng patuko laula akhartani ila ajali qarib pun kula pun paringi gesang mlete ngalam donya sedih mawon gusti fa asadaka kula pengin sedekah wa aku minas solihin kula pengin dadi wong kang saleh. Halo halo mono kok pengen urip meneh mongko wis diparingi pralambita pirang-pirang contoh gambaran kok ora eling kelawan contone turi turi putih ditandur nang kebon agung turi turi putih ditandur nang kebon agung ana cleret nimbung nyemplung go ira kembangi apa mbok ira mbok ira
Boiro kembangi apa urip ana donya aja lali kang monggo kuswa ngelingono rikala lara sambatmu angaruwara sisune mari aku tak ngaji basan mari terus urip ana donya aja padha aku galak-galak umum bolak ora kondo pambil tibae rupicek-kicek ndakne dijupuk tanggane ngoten mboten wong niku menyang ora wong ngono kuwi walah ya Allah pesrimpen sithik muni-muni masyaallah omane kelong sithik iki mandi sedupa jatuh senang ibu ya Allah masyaallah ngati bagas sithik budalane muni-muni ngoten mboten wong niku gak menyambungin ini kimono dicatat tangan lo urip angon dunya aja seneng do galak-galak ngelingono sesuk mati kowe bakal temumpang bunda terus digotong terus dikubur dipendem di ida-ida wongcok dilenap siapa ngomong turi-turi putih, turi itu tutu-turi pak sing nuturi apa putih-putih yang lawan pak lawan itu tutulan, niku nuntuni dadi lawan putih yang kayak ini paling pitutur turi-turi putih ditandur ke kebon agung ada kok tandur ke kebon agung kebon agungnya jaratan kuwi para rawuh halo arep-arep pitengso kaya ngapa to dengan pake tandur nang kuburan kono omah apik ning sisa manggone nang tengah jaratan kono gone adoh nggen omah gitu nggih yeah. Ditantur nang kebon agung ana cleret tiba nyemplok jeli ngono cleret tiba plung nyemplok apa malaikat takon marang bukan sapa pangeranmu sapa pangeranmu pangeran tiba negara wah aku sebantem man nabi yuka sopo nabimu nabi Muhammad nabi man kita buka apa kitabmu Al-Quran kitabi man akhruka sopo sedulurmu muslimin wal muslimat Allahumma Allahumma kula tebu tembang kae mengku sasmita kula tembang sing angin yang sunan kali jogo ora bae-bae turu-turu putih iki pitutur putih lan jenengan tindak layak do elinga sesuk ya dilayati mula wong mati kae ra nggo apa-apa nggih minggowo lawon tok nek umpama ana cerita ana wong mati dia diadili sung karo pemuda la ilaha illallah la ilaha illallah kumpulku la ilaha illallah kok iso nang ngeri la ilaha illallah la ilaha illallah niku antara apa niku la ilaha illallah la ilaha antara apa niku alhamdulillah la ilaha illallah muhammadur rasulullah gitu apa niku selamatan Habib Syekh terus la ilaha illallah kenapa niku? Sok. Tapi sesuk. La ilaha illallah. Adzan. La ilaha illallah. Kenapa niku? Kenapa niku? La ilaha illallah. La ilaha illallah. Kenapa niku? Sing muni mati dirang kok. Ya meng lagune ngoten niku nggih subhanallah. Lah iki petuan karo pengaring rung ding nung ding nung ding nung lepas padha jalure padha kene iki sing kono iki nang manten metu petuan mayit ngono. Kira-kira sing dadi anteng ngendi sing dadi rame ndi? Halo. Sak dalan ngene iki ana pengaring manten metu nung ding nung dingdong ding jejer sing lama terus gojekan di pengaring pirang-pirang mantan itu dong dingdong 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 karo mlaku agek kirap tekan kono kuwi lah apa ana mayit dilarang metu barane siji kuwi la ilaha illallah wis sing kira-kira sing anteng sing pundi dadi sing rame sing pundi sing manten sing rame apa sing sing
sing manten apa sing gen dikir apa sing musuh mayit survei membuktikan jebulane sing anten kuwi dadi sing manten manten-manten mas aku pengen ora mati dhisik pengen sumero jenengan sehidup semati iya dik meneng bayar rumah tidak nih mati awak diri mati nih si pengaringnya gua mati pengaringnya si ngujung maling la ilah aduh mati nih oh pahino soleh sama boleh pahini la ilah berini hoa ya bikin kita kain dandangan taruh Siti kok tetap pahinya hampun mati matuh oh oh Bapak Ibu dan Bilumatan Milanipun Subhanallah Nikawai diri kutu eling kelawan panti ukuran hidup ternyata itu kita ibadah pada Allah Mulofa khalafa min ba'dim kelawan sakit surat Maryam 59 catat fa khalafa min ba'dim akan datang pengganti generasi min ba'dihim sa'lusi dwe nopo fa khalafa min ba'dim khalfun adwa musolah generasi atau pengganti yang pekani tidak kesolah bertambah usyawa dan dia berturutkan hawa nafsu fasau fayal kauna goya nek bis ngono titenono wong kuwi bakal wong-wong generasi sing kaya mengkono do nyepeleke yen salat limang wektu do nyepeleke salat jamaah dolan gelgure-gure masjid menika menika fasau fa yal kauna goya akan dicepatkan menuju kepada goya goya itu jamaknya gobaya artinya apa kesesatan ingon sing nafsiri goya goya menika luweng geni neraka sing rikala Kanjeng Nabi nguntangke krikil jatuh sampai ing pucakipun wonten ing telengipun 50.000 tahun begitu panasnya begitu dalamnya jeneng goya goya illa man taba illa kejoman sapa tambah kang mustobat wa amana lan podo iman wa amila lan amal solihan kang saleh-saleh faulaika sing kaya mengkono ya dusunan jannah maka dia akan masuk surga wala yutlamuna syajat dan dia akan didolimi sewiji-wiji alhamdulillah mula wujudipun saking wergu dura warkamu darun warkamu garun saking warkam wong kang rukuk darun darun ki omahe nek wong to nuju maring kawiryane urip iku donya digawe gayahi diduweni ya kudu wong kuwi mersudi kae dunyane ning nyatane wejosena ya baratasena ora golek mulyane donya ngantek jeneng ditundung maring wong-wong Kurawa diucalake ing tengah alas malah iso oleh alas oleh negara mertani digawe negara trinegara ngamarta nek ana lakon ngamarta binangun iki jeneng lakon Werkudara sing prihatin tekan ing temah orang ngagei bab iku sing lenggahi kakange jenenge Wijo Narto Wijo Kongko utawa jeneng angka sing jeneng Puntadewa sing lenggahi nah tekan ing temah golek banyu Permitasari mumpuni tak lakoke teng YouTube wonten Bapak Ibu niki golek banyu Permitasari cemplungke nang alas ketepuan buta loro niki Mutotok kati wisaya sinduri yuwon banyu putra bisikan magulingan mawa sindung yen lumaku Bajani awak dewi nong tengah alas kini ono sakwijining satrio gagah pitengso monggo towok si barjojo wang malas bentis no ganse didelok iki soko awak gede dagingi tak pangane kan engko dibayar pola digateki engko tak koni dicik soko satrio soko jelmo jemati tanggol wah aku wijosino ne wijosino asini iku dirut nganggu gelung kita gun dan kok yang bayangi halo manut dan amin ya orang manut wongi rama wongi ini bergani rama wongi subhanallah Bapak Ibu dan bintur makan jadi pun nonton recang-recang alhamdulillah ini sakit soal meniki salam abian toro alhamdulillah akhiri pun ini perang bitu tomo alok bondo lo mati ini jeneng buta loro ini jeneng ruk muka ruk moko ini ilmu pak
ruk muka niku maknanipun ruk muka, muka kang bagus kang ayu, ruk muka buruknya wajah tegesipun badi penggoda lamun wong kuwi mengipati mergo ayune. Ana wong keblinger mergo duruti baguse, ana wong keblinger mergo nggih bangsa uda wedanane gagah pitresane, okeh wong kapusan mergo kapusan penampakan ketoke ngapunte kaya ayu aja apa mbatan dikileki jumpa darah kulo bulane ning HP-ne. Wonten mboten? Kok kok ayu kok kula yo terang okeh panune, wonten mboten? Aja deme bagus siram banjur gembagus, aja deme bagus siram banjur gembagus, bagus yen ora atus ambune kaya bagus kabeh, bagus ora salah uripe ra bakal nikmat. Cepelangi pengilon gua, licutin juga gua, ya aja deme ayu siram banjur kemayu, ayu ora dadang rupane kaya wong wis nang bukti iki, ayu ora sembahyang uripe bakal kemlayang ora teto saliwasane. Niku sing maju jenenge Rukmakala. Rukmakala menika manehna Rukma iki Mas Bicis Raja Brana. Mula wong akeh geblendur mergo mengguyake Mas Bicis Raja Brana ngantek tumindak curika, tumindak nganiaya, gawe rekoso menungso, nang pejabat ana sing korupsi mergo ngudi kelawan Rukmakala. Rukma iki Mas Kala iso dadi pepalang, iso dadi jrengtenge menungso cekel Werkudara tamani teku Pancanaka mati. Nah, kontal ana swara ngantareksa kowe mlebu ing tenging Jaladri nyemplung ing Jaladri menika tenggen segara blung. Akono terus ketemu kula, kula jenenge Amburnawa niku gambaran saking angkara murka hawa nafsu. Sudah iso ditingkes tamani kuku Pancanaka kumbul kaya dini udo wedanane sang Werkudara wijenenge Minangkabu albune atine Werkudara terus diudangi sina ngerti yo sampurnane wong ngaurip ora dumunung maring Mas Picis Raja Bruno dudu praupan dudu nepsu ning to ngerti yo kemanembo ning Gusti kang kawasa mula banyu permita sami iku banyu kang suci maknani ngersi jiwa lan raga mula panembah dilekasana kelawan nindakake nganggo banyu suci jenenge wudu. Halo. Mula wuduke nganggo banyu ingkang musamas, banyu sing resik, banyu sing pancet mensucikan. Niku bebasane kaya diri banyu permita sari. Nomor loro tukuling kabeh jalma titah ngobotara lan amale kabeh kutu walangan tega walau khalaqa kulla syai'in mimma kabeh titah saka banyu. Mula banyu dadi panguripane menungso nek adoh saka banyu ora bakal urip. Mula to disyukurana ana syukur-syukur ning Gusti mergo to iso tetanen dusun ngadusun nganai kesyukuran wujudi ono jeneng perti dusun ono majemu lan sapan jurane iku mergo ono ne banyu kang milet pinongko panggesangane manungso ngalam dunya. Allah goma nek biskono malam bawa Gusti Allah mene Allah tetanen wa atu hakohu yau mahasodi wa anku hakohu berika hanya yau mahasodi ketika panen walau muslimu dan berlebihan illallah rayuh ikun muslimin Allah boten tresno dateng tiang sing leluwian mulo kamon tanen ono banyu milih terus ono
kerumulan iso subur makmur ana miline ana banyu terus ana ne tetanen kuwi nek ana do suku rono ning wa atu hako ku awe hae ya wa hasodi rikala ana hae tegese syakat. Halo kula nek ngisi nggih perti dusun Pak kula matur nek perti dusun ana nanggap wayang silakan ning kudu ana bocah nyantem napa-napa mangke paringno niku wujude jenengan syukur diawekno bab syukur niku tas syukur menika ziyadatul khair tas syukur menika tasarrufun nikmah lima rundia ten mandani Gusti Allah ten mergine Gusti ngudani ya Allah ditutungani Allahumma Allahumma ini as'aluka shoyban nafi'ah Allahumma ini as'aluka shoyban nafi'ah bi rahmatika ya arhamar rahimin amin. Alhamdulillah menika mugi-mugi manfaat boten lawahaken saking dobrak loro udan ngakoso tumurun napa bandala mangke tutumulan teng subur makmur inarya buka kulo kula panjenengan Allahumma Allahumma. Nah nek pun wonten tentrem ayem mula menungsa kuwi insyaallah menawi sampun tentrem ayem lha iki jatine wong urip bapak kowe iki digoleki tentrem ayem nggih mboten Bu uripe ya prasane aman dunungi rasa kondene iman sabar narimo selajan pas-pasan kabeh dinadir paring pangeran kabeh dinadir maring pangeran ya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
iki apa iki ya kudu maklum tak balenane. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya alhamdulillah loh. Iki awake iki panuwun dhateng kepindhan kersanipun panitia pengaosan Isra' wal Mi'raj Masjid Jami Jedis kene loh. Lumantar para-para ing sami rawuh teng kene kula masmur rawuh teng kene kula sinambi dhateng panitia nyuwun dhateng kula supados suwang ngabiyantara kinanten kadang-kadang rintang-rintang laya menika alhamdulillah saged ngabiyantara suwang wonten kersanipun jamaah latah jedis jedis kuwi ngendi mak jedis kuwi gerbo sarina ing kene iki papane yen aku yen nate suwan dene kok nek ngono nggih yo pisan pindono aku suwan dene iki semono aku rodo nindukan kok sing ora kulo main aku ora ono kowe tak tuku piye. Alhamdulillah niki lenggah kersanipun Mbah Mami onten terus warawati saking kersanipun Pak Ustaz Yuli apa Ustaz Yuli menika alhamdulillah saged ngrintangi rawuh wonten papan menika sepisan bulan wanuh nomor kalih tentu menika supados sansaya mumuhi regengipun swasana Isra Mi'raj wonten ing eri siang menika saged sami regeng mboten Bu? Regeng nggih. Alhamdulillah. Senenge kurang kok tadi kurang. Alhamdulillah. Tepuk tangan untuk panitia. Alhamdulillah luar biasa. Ya alhamdulillah panuwun yo dinenggah yo Pak Mariono Pak yen kanca. Anek wong sukses yo ora kaya-kaya alhamdulillah dadi becetik langsung dadi bojo entek akeh. Ora sami kekentek yo pancen jembar kuwi mawa. Jadi Pak Suni mau wabih dong. Iya Pak, ya Pak Edwi Soro Muno. Kodoh Pak Edwi ngaji ke Pak Edwi. Terus juga moga-moga warga makin pun dukung menih Pak Mariono kangge majeng ipun wonten ing latah Giri Mulyo Gendula Yoyo Sami Galuh begini pun Allah Lupa didukung apik moga-moga makin majeng ipun jamaah digateke bocah yatim diopeni pengajian diurepe Allah Lupa kesno jawahi dhewe lenggah suwe ora kruntet wektune ora luhur dia mangke sinambi nunggu mangke menika trenceng utawa tuntas sangka udane nyuwun Mbak Mami nyuwun pun paringi sekar sinom paring joto to Pak pitanggo uyak swasana to swasanane ora minggir ya rada serius niki rada jawani ning mangku tutur jati iki kaya mantek mangkae yo apik kuwi wis. Alhamdulillah Pak Rewangi yang uji Mbak. Nah ini apa no? Pantai jendeng limbo sang ini mau kuwi tak tutupi. Ini tak tutupi mengkini. Orang kopo tak tutupi kabe itu tak bangun. Moga nyuwun Mbak Mami sinom pari jodoh ka sumangga ikan mogo. Oh,
kanjeng Nabi Tono iku saben undhari pengagale nang undhari abegan ahyani iku ni ahyani lan kulo eling ning Gusti Allah. Mula to ayo nok biasakno ngucapke asmane Gusti Allah sak tiba lumahe nyebuto asmane Allah. Toto nikmat. Toto ning ngene, nek oleh nikmat alhamdulillah. Tiba astagfirullah. Ana musibah ina tadi mebring ina alhamdulillah. Alhamdulillah tanggane sing muni syukur wonten iki. Mula ketopo rumah kabeh dikir alladzina yadzurullaha niyama wa qu'uda wa 'ala junubihi wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardh rabbana ma khalaqtana hadza batilan subhanaka faqina adzaban nar. Allahumma yo
kampung sinok kaya terus terang alhamdulillah. Bon nyuwun sekan nomor kali nyuwun Mbak Mas Pak Yuli, Pak Haji Yulianto, Pak ini Pak Dukuh. Monggo Pak Yuli nyuwun mangke sekar tengkapan ana bawane kangge Subroto yen camping gunung ning dawake tibake nggih perkara babakan salat lima waktu. Monggo nika supados wonten gegetipun kangge semangat ibadah salat ngadeg ing tlatah Masjid Jami insyaallah tansah kerembuka jamangai. Allahumma monggo Pak Ustaz Yuli Kabiyarso. Wah, ini alhamdulillah wis lebih terang. Eh, ladungane yo mandi. Sing mandi Ustaz itu tuh Ustaz e, sing mandi kiai-kiai ini iku Pak Mariono sing aku kepi sute. Tang kiai-kiai sing sami menika insyaallah sing mandi dungane. Kula mengwanton muni iki sing tak bojo ibuan. Yo ora mak awake dhewe yo juga. Yo alhamdulillah bareng-bareng. Monggo Pak Yuli, Pak Yuli. Lima waktu
Muslimin sadar.